limbuk. Apa yung? Rumangsa bunga kang tanpa pepindhan dene awan iki lan mau bengi sewengi. Grup rombongane awake dhewe tinimbalan suwantung lalatan bangkle kene. Iya ya Heeh. Liwat mung telepon wae kok, Nduk. iya. Saka panitia sedekah bumi ing Bengkle ngersakake aku sak kanca melu mangayu bagya nggone kadang-kadang ing dusun Bengkle nganakake syukuran sedekah bumi. Iya ya Heeh. Gandeng awake sing tinimbalan swanana kene sak pangompyong sak bubare sedekah pring bune muga ing desa Bengkle manane desa sing gemah ripah loh jinawi kartata lan raharja. Paring ngono do gampang lulik sandang lan pangan. Sing do dadi pegawe ya munggah pangkate gedhe bayare. Sing do kawula tani sing biasane nandur cengkeh. Wah, metune biasane sak ton muga-muga 3 ton. Nang kene aku ya kadang dalang Pak Jumari mebengi yo. Salaman karo aku, piye panene cengkeh? Lumayan Pak, aku nek nebaske. Nek ngomek cengkeh nek biaya ngomekke tok 16 juta. Wah, apik. Ya muga-muga li nandur cengkeh Pak Jumari yo metu sing matikel-tikel. Lan aku ya sak bubare aku sak kanca saka ing kene mengko ya diparingi slamet sehat waras. Mongko sinabuhi akeh dalange. Sing wis akeh dalange ya apa kuwi tegese akeh rezekine nek aku ya upama entuk rezeki akeh gandeng anakku ki ya ana sing melarat durung di omah barang. Ya muga-muga iso tak nggih nggih ke omah anakku. Anek kaya surat wong dalang wis mobil wis duwe. Muga-muga saya akeh rezekine kena nggih bojo meneh. Mosok ijen kok kuat ki nek bengi iki njur nek krasa ki apa dicepetke galar apa piye. Aku rak yo malah mesake. Nek sing anake urung lakoni ngono wong urung weruh rasane. Ning njaba ning nek Pakne lunga njur do golek dhewe-dhewe. Pak, sampean ngidul aku tak ngalor. Perlune men ora pethukan. Ring gembol. Mosok no gembol. Ya. Ngono, berarti aku nek kanca-kanca guyub rukun ngene iki seneng kok. Aku nek kanca-kanca do sregep-sregep ngene iki seneng. Delalah ki sindene yo mau bengi nem ning saiki wong ana sing pamit nek pamit yo aja kabeh. Dadi mesake sing nanggap kene, Pak. Butarmi aku wingi anggar ngundang Risa ki keliru. Sopo kaya aku wingi. Risi, biasane Risa nih kok tak tamat kesuwe kok gitu kok Risi. Ya. Aku ki nek maya kecerita kasuwe ngono kok jadi dadi. Karepe iki mung arep ngok saru. Ngono ki nganti dalang kanca temanggu ki pokoke nek dalange ora saru ki Dumbah Rusti. Ya. Dadi iki Mbak Risa terus sing sisihku dhewe ngene iki bosku iki. Wah aku nek ora manut karo ku buat sikang kok. Wah. Kelakon nganti aku ora manut karo kuwi aku jeneng njaba kunci kadi jero ora pring-pringu. Ya arep ora iso apa-apa ki rak ya weruh-weruh sithik. Ya ngono ya. Mula kanca-kancaku tak gon padha tirakat kaya Mbak Rudi ngene iki. Lah aku takon, "Ki apa Mas? Ngemsi wah laris ki ya Mas?" Iya aku. Abang ki anggere betah tirakat, betah melek, njaluk sing gawe urip lancar juga. Aku ora kuat ya. Aku jingkrung aku iki wong wis ora ana apa-apane mung longlit ngene kok. Wis di utek-utek ambek ya golek sing pleno-pleno sithik. Iya, heeh. Koncone komplat nganu klompak. Klompak. Jan aku mayang enak ra ngene iki ketok sedina kok suwi ngono kok. Langut to. Kan nggih buta wuta suwi. Nek saru ngene garapi Sulamin barang ini. Aku ya dikandani karo Amir. Wah ora ngerti Pak Rudi jenengan iki
Nang Temanggung iki Rusdine Temanggung iki yo surat kuwi. Ya syukur nek. Nek malah ngungkuli aku ya mbuh. Tak dongake muga-muga nek surat nek pas ora aku yo mengene. Dik surat dikon karo anake nek pas ora digawean dhewe. Nek digawean dhewe ya syukur. Jene pas digawean yo aku melu ndongake jare entuk tanggapan ruwatan 75 juta barang ya sing. Nek sesuk itu 75 nek golek mesti sak adine Risa iki. Nek Risa iki semono mosok surat semono golek semono ku apa karo lombok tempuang tahu apa piye? Ngono. Ya, saiki nembang sik, nembang urut saka Butarmi. Karena golek sing motol-motol kok. Lah, wong wedok kok motol-motol. Sing isor apa sing dhuwur? Sing sema kok motol-motol. Oh iya. Heeh. Nganu kok sapa kuwi? Kok yo wis tau go lunga karo surat kuwi ciblek kok. Nyong malah dantemi wong. Mayang ki ngono kuwi wae kok apik-apik iki piye malah ora do seneng apik sing mayang yo ngono kuwi. Kok sing saru-saru ngono. Nah, tak tamatke surat ki turu nang nggonku ngertine nang omahe dhewe ki tangane ki grayang anggareng mek apa ngertine. Tahu ya tak kon karo Bagio biyen. Wah, aku seneng kok karo sedulur-sedulur ki anak-anakku Bayu bareng kok seneng aku. Grayang mal ngemek sampeyan. Kleru iki. Iki cekku kok pencet-pencet ki piye aku. Iki diteruske Lisaru ora? Teruske aja lho. Ayo. Lakone ngono kuwi kok. Mula sinden-sinden iki Iin Bayune Riris ki Barusti melu Barusti ki ya. Barusti ki wong sing saru ya. Ora pati ya aku. Ya, ayo Pak Tarmi Sino. Nyamat, kowe kok laras sepelo kok. Jo samar, Pak. Wah. Mengko Mbak Tarmi, engko tak terke tekan omah karo Risa. Bojomu kan ngepit dhewe. Nek bojomu bales ya mbah. Nek kowe tak gorong Solo 3, bojomu menggok mbawen ngalor sini iki jenenge gembol. Ya wis ngono kuwi wayang lha piye apike wayang ki lak ya sing ngono kuwi. Sena padha wae mung ora ngetarani. Cewet Sena ki nek madake karo Tatin wah wae 5 kilan ngono kuwi dadi dikilani. Nek Tarmi ki ya mung 3 kilan. Nek iki 2 kilan. 2 kilan ya. Ora apa-apa monggo Bu Tarmi. Nggih. Tar iki tegese Tarmi iki tegese. Pripun? Ngemi. Ris iki diris, sa iki saged diris-iris. Ora diris wis melempeng. Surat. Melu aku cocok. Aku nek sing gendera surat bekas itu. Karo tak ilis dasi. Apa ya? Apa? Ditingkatkanlah. 100. Oke. Wah. Wah, ya engko urung wayahe kok maksud. Ayo Mbak Tari. Karo Joko Sunarno seneng aku. Nggih niki kesel mboten kesel nyinden. Kesel guyu. Nggih. Lah zaman saiki kok mayang suatone aduh. Bos. Ya, ya. Ya.
nyedakake gayeng murah meriah. Muga-muga dadi renaning penggalih Pak Kadus sarta sak setape keluarga ing Bengkle kene dadi renaning penggalih. Paringana ayem tentrem keluargane. Iya, Mbah. Aku mampungi terus diambarke mrun. Wah, sugane werna-werna kaya. Aku wis kasep warung wah anjiku kok saru ngono buaya apik nemen. Iya. Ya muga-muga senadyan to kanca-kanca sing wis ndungkap yuswa ya paringana awet sehat lan bisa makarya sakabehane. Kanca-kancaku pengrapit yo ngono paringi sehat mergo pancen wong seniman ki payune ya direwangi ngelih melek. Kadang ling aturi darsa ya telat ngono barang kuwi. Ya muga dadi sarananing ide bedhep karo prihatin. Oh iya. Ayo nek sing nek wis tuwa ngene iki sing penting isih payu aku nggih butuh apa-apa. Iya. Nek sing Pak sak padha risang ngono wis angger bar aku biyen isih nom-noman ki angger lunga bladeg-bladeg ngono wis kaya ngono kae pokoke. Ya Juyo. Ana Pak Maksum jebule tuas aku saru, Pak. Wah, mangkat tenan, Pak. Ah, nggih, wah. Gek ijeh nom ngono angger entes bar melek ngono saya yoga-yoga galake ramu. Angger bali ngono kuwi arep jangan kowe ra itu, oh, janganku wae. Ya mbiyen nek sing gandeng wis tuwa kuwi aku ya wong trima. Sing penting awakku jek paringi sehat, bisa paringi berkah barokah kanggo anak putu kabeh. Wah, aku seneng kok. Pak Maksum iki mbiyen kae bosku. Wah, aku rono rene diejak ya Pak Maksum. Mayang awan terus. Nggih Pak, sendika aku. Perkara sangu ki ora tak pikirne sing penting aku iso latihan mayang. Wis kok aku gak kono digawe aku yo nge-MC ngene Pak Maksum kono. Anake wong Ronggon Bengkle karo kono ki tak MC aku kabeh. Wis sangune pira terus pun sak kersane jenengan. Ora bayar ya ora apa-apa. Ning nek ora kok aku bali brongos aku. Sing anake sing nang kene mlebu sing nyanyi kae dadi ya ngundang aku ya. Saiki ki mau pelok, saiki diganti Srendro. Heeh. Ki aku njaluk lagune Sesi Demaning sing bawa yoga. Aku nek sing apik ngono kuwi ora pati gumun, nek sing ora apik ora umum ngono. Senengku karo ngendang dalang Pak Mantep aku seneng sing ngene iki kok. Wah ya. Wah tenan Mus. Aku biyen iki dalang mudi ngene. Sing mayang wis senengku ora jamak aku wis gong iki jadi tambahi bener. Oh, ngono jadi. Bisa ngono. Aku macul nang sawah dibel karo Jiyadi. Tak selehke paculku mlayu bali ndelok lenan mayang mudi tak legake. Tenan wis. Malah garapi aku iki sing ndelok Mas Rusdi barang monggo. Mas Rusdi iki biyen jange bojoku ning ngono. Bajingan to kuwi aku. Ya. Iki Risa karo Amur Baru iki. Iki dalange para detan kepiye ngene. Ning nyenengake iki ngene iki lho. Nggih. Derek Gladen nggih Mbah Rusdi nggih. Derek Gladen. Oh iya. Piye sing digadekke apa kok derek gaden? Gladen. Oh Gladen. Iki gaden. Nek gaden iki barange terkena kono kae terus kei dhuwit, besok nebus. Iki gaden. Podang kuning napa Sesi Deman? Susu Deman. Demen aku krungu suaramu wah aku no lam-lamen aku. Lam-lamen arep mateni kuwi. Ya. Heeh. Wiwitane. Tuh apik to Pak Satini suara tuh. Handaring sang kepe. Peke. Oke. Kepe dasmu. Edan ya. Terus. Sarjuwe ora ndelok, karo ndelok gogon lucu kuwi. Ayo. Terus. Priyo bagus. Gregele apik ta saku. Kuping ora ana sing ngono. Ya. Kang olah
budaya. Oh. Menyang kutha Menyang kutha Karanggede. sowan menyang kutha gedhe. Apa ayu? Bendara terus kang yung-yun. Selendang kuning. Wah, Arisa takon bawan iki gayeng kok rekam ora iki, Pak? Direkam. Sesuk rungokke nang kuping ngono. Ayo terus ke. Kang saking ukir. Gula pasir piye? Ayo di video. Engko dikirimke. Kirimke. Ya terus. Suara kurang Kang Parno. Kurang permolo Kang Parno. Terus. Ning basis rung. Wah, iki padet piro? Iya. Wah, ning Joko Sunarno ora ana, Yoga kok kene ora ana. Anggrung marang pendandra. Glundung dasmu kuwi. Ngungron kok glundung. Dia sulis ya pijer ngancengake alis. Waduh, mati. Wah, ngene iki direkam payu akeh ngene iki. Dadi viral. Direkam go rekamane kirim ke aku. Ya, Alimin. Terus no sesideman. Sinebaki kowe kok. Lho kok malah lepet-lepet jurah bali iki apa kuwi? Gayeng ya Pak Masum nggih. Wah. Seger nggih. Wah, udut. Wah, udute gedhe men Pak Masum nggih. Ngrungokke sindene apik suarane ayu, sing bawa jos. Wah, donya mboten enten Pak sing bawa kaya ngoten. Karawitan RRI Surakarta kalah kali niki, Pak.
sesuk tak janeh tak hidup-hidup timbang utang kirun. Ya. Urip manah kun kakene Matur nuwun. Saniki tasih Bu Satini. Nek iso sing ana bawane iki mau sing bawa yoga saiki sing boyo Amir. Nah, ngono. Siap, dalang. Miki dicekel bawa napa, Bu? Caping gunung apa bawa napa? Waduh. Malah untune loro. Gentenan karo Sarju. Ya nek ora Bayu apik nek Boko. Ya. Nah, apa Bu? Marani. Caping gunung ya ora apa-apa. Pokoke dalangnya anggar kakon mangkat mesti sesuk laris. Ya tak dongake dalang apik tur laris ngono lho. Amin. Ah, ngono. Nek wis laris ya aja kaya Pakmu, nek Pakmu 5 kuwi wis. Pripun to? Nggih tak setunggal. Siji A, siji B. Ah, nggih. Dindinganipun Ki Surat. Wah, ha iki apik karo dirembungan sing ngene iki. Aku. Sulame jajul ayo men, ngene iki ayo. Ayo Rat, ngono. Ki Surat Arifin. Oh. Surat ki layang, Arifin ki gaden, dadi layang gaden. Wah, iya. Caping gunung. Nanu. Malah dipelong. Saben bengi nyawang konangan
nek nganti sing bawa mau juga nyawang kotang mesti. Ini bener konang kok, aku ono kotang. Ya, terus ayo. yen mamajang mung karo janur kuning Tok seni bapakne ya apik, gregele ya apik. Wah, gregele apik, royale ya apik. Wah, jan kajek boleh. kula tiru sing gender kok Iya, aja ngaleh. Nek perlu dikembangake. kula ajeng tiru saru barang ya Oh iya. Ya. kembang wae weton gunung Nom bagus suarane apik. amin Nah, iku sinden-sinden sing kono nginceng kabeh. nginceng ling surjane sesak niki nek jane Eh? nginceng ling surjane sesak niki Ora ana sing paling gedhe ono jandane. Ik mau lu pilih salah kok. XXL niku niki XXL Oh iya. biasane XX Engko sesuk nek bali tak tambal Mbak Tarmi sing 3 kilo. Pacitan. Pacitan sarwi jenang Panas. panas udan Going parian. Iwak pitik iwak pitik dibumbu laos. dibumbu laos Sayang sithik sayang sithik risarande brengos. wah rawani kula Nah, tengah kono ora wani. duncali dembung lho malah Ora. Oh, kaya kulino kok anggere sepelu aku 3 dina junak kan. Jono ke, wah ngukuli aku Mas. Ayo. Panas udan, panas udan udan panas. udan panas saling alih Ya. capek gunung Ya. nadyan wadon sarta lanang Lah, nggo cengkok barang. inumane banyu aja cong yang Aja. Ning kok ya. bane Ah, monggo Bu. Ku mau bali gasik jane arep buru ning gawean akeh ora sida turu. Makane pitik gawe jangan aku. Malah ngleketer sing. Aku turu ngeketer kae ning kene ora iso apa-apa dibuka yo telat-telu kae.
Pindo dangdut sindene nyanyi bareng. Tur. Matur nuwun. Nduk, Libu. Ana apa, Yung? Ayo saiki tembangane diteruske engko nek gara-gara. Saiki mbadutke lakone ya, Nduk. Iya ayo Yung, aku nderekke kersane Biyung. Ayo dibablasake, Nduk.